berdoa. Ngidentifikasi jenisnya ukara utawa kalimat. Ukara utawa kalimat iku kaperang dadi telu. Nomor 1 ukara andharan, nomor 2 ukara pitakon, lan nomor 3 ukara perintah. Sakabeh iku jenisnya ukara miturut isine. Ukara andharan atau kalimat berita. Ukara andharan yaiku ukara utawa kalimat kang isine menehi keterangan utawa informasi ngeneni sawijine bab marang wong sing dijak guneman utawa wong kang maca. Ukara andharan dipungkasi nganggo tanda titik. Nah, tulodane ukara andharan yaiku 1. Rini lan Bima sregep sinau. Nomor 2. Pak Wibowo mateni lampu kanggo ngirit energi. Nomor 3. Omahe Rini saiki wis padhang. Ukara pitakon atau kalimat tanya. Ukara pitakon yaiku ukara kang isine njaluk keterangan utawa takon marang wong sing dijak guneman ngeneni sumbarang. Ukara pitakon dipungkasi nganggo tanda pitakon. Tembung sing biasane digunakake kanggo takon yaiku apa, sapa, kapan, ing ngendi, genya, lan kepriye. Nah, tembung apa biasane digunakake kanggo nakokake barang. Tembung kapan digunakake kanggo nakoki waktu. Tembung ing ngendi digunakake kanggo nakoki papan panggonan. Tembung genya digunakake kanggo nakokake sebab utawa jalarane. Tembung kepriye digunakake kanggo nakokake kahanan atau keterangane. Tulodo ukara pitakon. Nomor 1. Apa sing kudu diirit panggonakane? Nomor 2. Sapa jenenge kancamu? Nomor 3. Kapan Rini budal sekolah? Nomor 4. Ing ngendi oleh nyimpen buku? Nomor 5. Genenyu adikmu mau kok nangis? Nomor 6. Kepriye kabare Pak Wibowo, Nak? Ukara perintah utawa pakon atau kalimat perintah. Ukara perintah utawa pakon yaiku ukara sing isine merintah utawa ngongkon wong supaya gelem ngandhangi manut apa sing diperintahake. Ukara perintah utawa pakon dipungkasi kanggo tanda seru. Tulodo ukara perintah utawa pakon yaiku nomor 1. Kowe mengko mulya dhisik ya. Nomor 2. Lampune jero kamar patenono. Nomor 3. Ayo ngirit energi. Supaya luwih mengerteni bab tentang ukara, ayo nyanyi lagu ukara nada lir-ilir. Yo ayo podo sinau, sinau jenis ukara. 1. Ukara andharan, isi berita tandae titik. 2. Ukara pitakon, isine takon wong liya tandae pitakon. Apa sapa kapan ning endi genanya lan kepriye. 3. Ukara perintah utawa ukara pakon, isine ngongkon wong liya lan nganggo tanda seru. Ya lan nganggo tanda seru. Tugase yaiku nomor 1 gawe ukara andharan 1 wae. Nomor 2 gawe ukara pitakon 3 wae.
Nomor telu, gawe ukara perintah siji wae. Alhamdulillah sinau basa Jawane sampun nggih. Ustazah akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.